Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sumangga sauntawis panjenengan sami kula dherekaken manungku puja kunjuk ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Keranten dalu punika saged silaturahim kalian kawula sareng-sareng muji syukur sesambetan pesederekan insyaallah seduluran niki langgeng fitunya wal akhirah Allahumma amin. Salam sholawat sumangga tansah kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi kekasihipun Allah Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah syafaat saged kita tamping dinten kiamat mangke lan benjang sedaya saged dipun akeni pinangka umatipun Allahumma amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sembah sungkem salam hormat salam taklim dumateng para alim ulama khususon dumateng para yai sepuh ingkang dahat kula taati fatwanipun, ibunya ingkang kula bekteni, para bapak-bapak penjabat sipil TNI sak jajaranipun, wabil khusus dumateng takmir Masjid Agung Semarang ingkang nembe kemawon dipun lantik lan sedaya panitia ugi sedulur-sedulur kula ingkang wonten Semarang mriki ingkang tuhu dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Niki kula kenapa? Ken dakwah kula mboten saged dakwah. Ten mriki para alim lenggah napa melih jamaah Masjid Agung ingkang membludak sak manten kathahipun. Ini justru orang-orang yang dekat. Lah kula niki nek ken dakwah kula dadi santri niku santri anyaran. Mongko kula dipun paringi anugrah kalian Allah niku dadi dagelan utawi pelawak. Cobi mongko aku engko nek ndagel gek enek bayarane. Nek dakwah Habib dawuhe apike kaya ngono wong kula wau tumut ngaji. Sarehne niki mboten enten urusan napa-napa, jamipun pun dalu. Lah niki badhe kula terusaken. Lah iki ndelok jam-jamku dhewe kok cerewet ki ngopo? Nggih sarehne kula pun tendur panggung dasar pun janji teka. Wong janji niku pun ditepati insyaallah. Kula dados tiyang Islam muslim tetep dipun paringi kalian Allah eling lan waspada eling kalih janjine. Mila kula janji ndugi nggih tetep teka mriki. Niki pun janji kula sakniki kathah tiyang janji ning ora wujud. Janjine muluk-muluk bareng wis bodho lungguh bodho edian. Yakna Yaknah ki jenenge mbokku lho kok ketna.
Diyaknah terus karo Habib. Ning dalu niki insyaallah panjenengan kula jak yunah. Nek wau yaknah sampean badhe kula jak yunah. Yunah niku guyu nang genah. Yunah guyu ning genah. Insyaallah guyonan kula lan bujeng panjenengan dadosa ngibadah. Allahumma mergi wong nyambut gawe paling soro niku dagelan. Pelawak. Pelawak niki ten pundi-pundi ketemu kalian penonton. Sapa muni cewek? Kok ngeres men ta kowe? Apa nek wis pelawak iki terus gadule nu? Panjenengan kula jak yunah guyu ning genah. Mergi napa kula sebutaken pelawak niku nyambut gawene paling abot. Nyambut gawene mboten kalih pacul, mboten kalih pulpen, ning kalih lambi. Istilahe kasar ya cingur. Utawa contong. Utawa cangkir. Mongko wong urip niku lambe niki gawat. Kula ngaji wonten Habib, wong nyambut gawe kalih lambe niku paling gawat. Ketoke mudah, ketoke gampang. Mbuh pemimpin, mbuh rakyat, mbuh dagelan, mbuh lurah, mbuh penjabat nek lambene mencla-mencli kuwi slamet ning donyane ning akhirat. Astagfirullahaladzim. Dikisap. Benjing tekoni run lambemu pas urip ke mek nggo apa? Nggih ngambung penyanyi bosok. Insyaallah mangke lambe kula tetep dipun paringi tuntunan kalian Allah, syafaatipun Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bapak-bapak malah diguyu ya selawat. Piye kowe iki? Ana wong selawat diguyu. Guyu ning nah. Ora apa-apa wong selawat ki banter malah apik kok. Amin. Bapak-bapak, ibu-ibu, kula nyuwun izin nyuwun restu Habib. Niki janipun mboten konsumsi panjenengan sarene sing rawuh tu dari lapisan masyarakat, tetep kula nggawe bahasane biasa dagelan. Nuwun sewu, mohon izin mengke nek wonten duna dungkap sarusiku kirang nuju prana kula nyuwun agunging wilasaya. Mugi kalepatan kapendemo wonten bumining pangapura nukulaken wohing pasederekan. Angel iki. Wong Semarange rung karuan iso iki. Nderek nepangaken nami kula ben tak kenal maka tak sayang. Nggih. Nami kula Sukirun. Sukirun. Mbok kula jenenge Sukirah. Pak kula jenenge Martoloso. Dadi Sukirun Martoloso bin Ajibek niku nggih. Nami kula Sukirun niku mbah-mbah riyen nek gaweke jeneng nggih gampang mawon. Mboke Sukirah anake jenenge Sukirun ngoten mawon. Alhamdulillah su niku linuwih, ki niku rejeki, run niku tumurun. Insyaallah ngibadah sareng-sareng